Sing taburan desa hore. Sik hobo panunan. Tawuran desa. Sing tawuran penonton karo penonton. Wong jaranan wong jaranan gak usah melu kuwi njaba karo njaba. Wes urusane kono Mas, lek tawuran aja ning kene Mas. Ning kono ning pawon. Tawurane ning pawon. Nawur sego pecel. Desa kok desa men to Mas, Mas. Ngene iki lho jaranan sing ora oleh main iki krana-krana penonton sing ra genah ngene iki lho. Sik sabar, sing njaba ben njaba wis diurusi panitia Mas. Wes penonton ora usah melu-melu. Wis ben. Sing tawuran gak ndek utek, Bos. Tenang Mas, sing tawuran uteke digawe Mas. Iki tontonan Mas. Nyuwun sewu Bapak keamanan, langsung ditangkap saja biar mengganti seluruh ini ya. Sampai kena penake ngono daripada nyoni. Iya jelas kok. Nah, monggo Pak. Anggota jero anggota jero Anggota lah sampai metu ajarne ae kok. Nyuwun sewu monggo anggota masuk. Anggota jero anggota. Dene jeding wong e. Niki lek tawuran diapane Mas Bagi, enake Mas Bagi. Piye? Lek tawuran dinake diapane iki sing tawuran iki. Gini aja, kita kesepakatan misalnya ada tawuran lagi langsung dibubarkan. Langsung saja. dibubarne wae ngono ngono wae. Mbok diregani seniman-seniman ngene iki lho Mas lek tawuran Mas. Lah dan juga ada informasi kan yang di atas gitu. Perhatian siapa saja yang membuat kerusuhan akan dikenakan sanksi. Mengganti seluruh biaya pertunjukan 100%. Lah. Aman rungokne Mas. Luwe penak langsung dicekel gak usah ditonyoni ya ora. Apa ngijoli pisan. Lah iya. Ngene iki kepen Antalya karo Adel. Mari tanggapan mulai ora bayar, langsung bayaran kok pisan. Mohon perhatian untuk rekan-rekan pemuda yang ada di wilayah desa Podok. Mohon menjaga ketertiban. Untuk kaula muda, kami mohon dengan hormat untuk saling menjaga diri. Dan apabila kalian membuat onar di dalam kalangan, kalian bisa dikenakan sanksi untuk mengganti biaya pentas. Himbauan ini mohon untuk diperhatikan. Dan kalian kalau tidak bisa tertib membuat kerusuhan, ini pentas tidak akan berjalan lancar. Ini pentas akan kami berhentikan. Mohon untuk diperhatikan, dilanjut apa tidak? Kalau dilanjut bisa tertib. Kalau tidak bisa tertib, cukup diberhentikan sampai di sini. Mohon diperhatikan. Sekian, terima kasih. Bagi rekan-rekan yang kehilangan jam tangan bisa diambil di Paskam. Ini jam tangan saya bawa. Barang siapa yang kehilangan jam tangan bisa diambil ke saya, Pak Anggota Paskam. Sekian, terima kasih. Duwe ilang, sapa duwe ilang? Oh sawerat, yo ngalah. Alhamdulillah. Lur, aku njaluk tulung lur yo. Ya, monggo. Sampai noleh Mas, kendel-kendelan mboten napa-napa. Ya to rasa-rasanan nggih mboten napa-napa. Tapi mbok ngesakne sing seneng-seneng seni ngene iki to Mas. Ya to. Apa gak izin sampean? Wong sing delok seni lho delok wanteng do. Kepanasan jerewange panasan ningali jaranan. Sampeyan njaba ora nyapu-nyapu terus tawuran. Ya to, Peh. Ya Allah. Ki kena dilanjut nih. Dijamin aman. Nggih. Matur suwun. Mas Tio saderenge nyuwun sewu yang di dalam kalangan yang tidak berkepentingan monggo. Oh nggih. Paskam saking Pasjar monggo kula suwun Paskam. Nggih.
Bapak Paskam, monggo. Dan juga anggota saking Ki Wongso Putra yang tidak berkepentingan monggo medal kemawon. Langsung kiai lah. Kayak kok ora masalah kuwi. Penyanyinya mangan blondong iki. Kayak ya tumun penyanyi keluwen kowe iki. Ya Allah, Del. Saya suka berontak arep dadi gandongan iki. Astagfirullah. Lagi lucu-lucunya ya iki. Ayo, tarik. Yo. Iki ae. Apa langsung kiwan awas ya apa? Oh iya. Iya, heeh. Kok ya masih dilanjut toh Mas? Ayo, Paskam. Nyuwun sewu Paskam saking Pasjar. Enak iya. Nyuwun sewu Bapak Kamanan monggo bisa merapat teng mriki. Ya, sudah terjadi 2 kali Bapak. Lah iya, nggih. Mbak Talia karo Mbak sapa jenenge Mbak Adel mlebu sik langsung ke Wanalas. Ya, langsung gitu aja. Oke, baik. Yo. Adik-adik sini dhuwur medhuk, ayo medhuk. Laju saya manengah, laju saya malipir. Carane wana tanpa peteleman sora gereng-gereng geru-geru. Pranata Prabu Simakumba saking Lodaya. Pas. Ya, wow. Wes mlebu kabeh nang kalangan yo, kabeh yo ngono.
jos. Jodoh saking saka medalipun Cothok Abiwara. Wes dadi kembang lambe kondang jarane uga popolan becute budal saka dadapan kairing irama bekon sigra kandang keplak goyang sing padha nonton lekai wis ana kono sewandono mangayu bagyo marang wong padha teka sanyata pemimpin sama diman yen iki wong saputra teka ora nonton eman-eman monggo disalamne salam hae sing cek padha adoh gedang padha budal mrene salam pisan kas salam hae padha sing wis ning palagan ayo padha ngramekake nadyan wis ana Prabu Klana Sewandana kang rayu bagya wong-wong kang padha teka ora ketinggalan Pacut Kyai Samandiman nek ki wongso teka ora nonton eman-eman Sura
Saya minta tangannya ke atas semuanya, kita hai bareng-bareng yo. Ki Wangsa Putra. Terima kasih. Kita gaya lagi mas, sing anteng ya. Tertipu, aku tertipu dengan janji manismu, janjimu bagai angin surga, tapi semuanya dusta. Dulu aku kau sayang, sayang, terbuai aku seakan terbang melayang, tapi kini engkau menghilang. Entah kemana. Tangannya di atas yuk. Aku sendiri lagi janda 7 kali. Yang ini aku sendiri lagi janda 7 kali. Malu diri ini, jadi janda 7 kali. Tertipu deh, aku tertipu dengan manis janjimu, janjimu. Terima kasih sayang, terima kasih. Tapi semuanya dusta. Ayo goyang dulu aku, kau sayang, sayang. Terbuat aku seakan terbang melayang, tapi kini engkau menghilang di bawah orang. Terima kasih. Yo. Kini aku sendiri lagi menjanda, lagi janda 7 kali. Kini aku mau lagi menjanda, lagi janda 7 kali. Malu diri, jadi janda 7 kali. Terima kasih Putra. Tertipu, aku Tertipu dengan janji manismu, janjimu bagai angin surga, tapi halo hore hore yo dulu aku kau sayang. Terima kasih. Aku seakan terbang melayang, tapi kini
engkau menghilang di bawah orang. Ayo Mas Yo. Ini aku sendiri lagi berjanda lagi janda 7 kali. Aku sendiri lagi janda 7 kali. Malu diri ini. Jadi janda 7 kali. Kabui, bandengnya. Keri. Cilianku rambutku dicukur mulet katokku saka karung gandum kambiku warisane mbakaku sarapanku sambal goreng segajaku pasaan watu ning kali nyemplung ning gedung jaman dhisik durung usum sabun andokku wong cukup andok sarung gelanganku motor cilik saka lempur wis kolopes kontol baris rakanan saiki wis kolopes kontol baris kirim dek botang uwe ayo salto se bola. Oke bola masuk bola persiapan tangannya ke atas semuanya bro pada jingkrang bulane bunda sosok aku di gudang soyet gede jadi dokter sing undang simbol pada jingkrang bulane bunda sosok bareng wes gede aku besok disoten mak dokter jus ono coroko kata sawala iki cerita jaman semono padha jayanya monggo potongo iki cerita sapa wong tua iya dong Bapak tas enten dompete Bapak obatnya jeng-jeng jene dompete Mas yo obatnya tas Bapak ya Bapak Mukli
Kosokan watu ning kali nyemplung ning badung Biur. jamanan dhisik durung usum Pabrik erong dibangun. Andoku wong cukup ando sarung Masa dolanan kumatuk cilik teko Lampung cilik eram. Kolopes kontol baris rekasane saiki wis wis kolopes kontol baris gegereng nang wis yo asal ayo goyang Sawala dicarita jaman semono padha jayana monggo betanga iki carita saka wong tuwa ana caraka tata sawala iki carita jaman semono padha jayana monggo betanga iki carita saka wong tuwa monggo Mas Radi mundur malih monggo mundur ayo ayo Radi mundur Mas Bro monggo kloso Radi mundur ki wong saputra orine dadapan asli BS Audio keyboard kalian ketimbung mati matur suwun bisa boleh
Ara
kamring lekono toso muka tan aturi yayi bangsa golongan sambi anu lodo dueng uni cari pati patih suwondo lelebeban kinelung trimrakara gunakaya urune denken tapi duhani tahu tomo ayo Ki Wangsa Putra PS Audio matur nuwun. Orine dadapan
Mohon Bapak keamanan, mohon Bapak keamanan. AE, AO, AE. Pakainya jebol. Nyuwun sewu Mas. Kabeh bolo Mas. Lek gelut neng jobo Mas. Nyuwun sewu Mas. Pak polisi, mohon Pak polisi, Mohon, ditangkap Pak polisi. monggo ditangkap mawon, disuruh pengganti mawon. Sekecok ngoten Pak. Provokatornya mohon ditangkap. Estu ngoten mawon daripada ditonyo-tonyo. Nyuwun sewu Bapak keamanan, monggo Bapak keamanan. Niki pripun Pak? Nggih. Sopo? Sopo? Ora. Hah? Mas Miko. Mas. Dan juga diminta untuk YouTuber boten usah di-up nggih. Amargi mengke izine teng Kabupaten Kediri angel. Dimohon YouTuber nggih, ngapunten nggih, kerjasamanya nggih YouTuber. Mas Miko, piye iki? Kalanganmu lah. Monggo mundur Mas, mundur ayo mundur. Bapak Edi monggo langsung kondangan mawon. Pada kakak Sora Putri kami dulyo milik ing mriki kala sakonco rencang saking Ki Wangsa Putra ingkang dipun pandhegani dening Bapak Imam Nur Said yamarika konsatipun Bu Sri Handayani tasakuran kitan adik Ridwan Andika Pratama. Mugi-mugi dados adi yang berguna bagi nusa dan bangsa dan juga kedua orang tua, Allahumma amin. Tak lupa matur suwun sangat kagem PS Profesional Audio Production dan juga matur suwun sangat kagem bola-bola YouTuber sampun ngerawi Ki Wangsa Putra. Mugi-mugi kalih selir ing sambikala tinobeno saking bilahi cenakno ing panuwun nuwun Ki Wangsa Putra. Tombo ati
wong kang saleh kumpulana ping papate weteng kudu betah luwih ping limone dikir wengi ingkang suwe salah sijine sapa bisa ngelakoni insya Allah Gusti Allah ngijabahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adab tama bi ilmillahi sholatan daimatan hidawami mulkilahi ribuan kilo mental mantul cemoroka kowo manuk jala podo ngoceng waji enceng kenal pisan selawase mesti eling saya cedak bebasane wong sing nyanding dalan tembus cemara sewu sarangan munggah mundhun karo nyawang tetanduran karanganyar magetan wis renggosan paribasan sakedhep netra sekan mohan sing edho kemandung tidak bohong pancen leres memang betul mbun sing netes ana ing rambut awadem sing di gawa kabut dalan tembus dadi kenangan cemara sewu serangan ngilingake nalika biyen pacaran
sonjora lanang wadon upiar-upiaran gandeng tangan ning pikiran pinggir pesisir kerocakan bisik-bisik samayanan nanti janji urip bareng sir-siran ambi kandangan gending asli Pinggir pesisir kerocokan bisik-bisik semayanan matre janji urip bareng sir-siran api kandangan gending asli Banyuwangian